Sugeng dumadi rahayu wonten ing dalu menika sampun wanci subuh dalem kalapa dalu pikantuk tugas saking Yang Togo kaburing rencangi Pakde Sugino anggenipun lampah pribadi. Lah menika wonten penutupan lampah pribadinipun Pakde Sugino. Yang Togo badhe ngaturaken sekedhik wedharan. Sumangga Eyang dalem aturaken Eyang. Katurake pedun kelawan Gusti kamu aku wis majingi subuh kewejangan ketang sithik kudu ya. Nggih Eyang. Sepatan begiki laku pribadi ini ditutup ngaku laku kungkum utawa berendam di sajroning air apa banyu kudu ya. Nggih. Dadi jenenge kungkum kuwi tradisi spiritual wong Jawa. Tujuane kan apa? Nyuceni marang diri pribadi gitu ya, supaya ningkatake babakan kefokusane spiritual gitu ya. Tegese kuwi ngedemake sing jenenge hawa nafsu ngono ya. Karena iki padha karo ritual kanggo nguatake babakan batini ae ngono ya. Dadi nek jenenge kungkum kuwi iso dipercayani iso nguwak bangsa Sengkala utawa Sukerta utawa Kesiyalan ya. Nggih ya. Iso ningkatake kesehatan uga marang rohane kudu ya. Nggih. Dadi manfaate utama ki ya laku kungkum kuwi ya sajrone iki kanggo resik batin, pinangka kanggo sing jenengake ngleremke utawa ngedemake hawa nafsu lan nglatih babakan kepasrahan ya. Nggih. Buak Sengkala utawa Sukerta ngono ya. Nggih. Dadine iso ngresiki babakan perkara-perkara sing ana, sifat-sifate sing sakjroné ana pikirane lan ana atine ngono ya. Nggih ya. Makane aku iki turun temurun dilakoni tumrape wong Jawa ngono ya. Nggih. Dadi mari basane kumantuk tujuane karena apa? Wong kungkum kuwi tujuane maneka warna ngono ya. Nggih ya. Ya ana sing babakan urusan donya. Merga percaya nek didakake kungkum sakjroné ning banyu kuwi panyuwunane bakal dikabulake lho ya. Nggih. Alage nek palenggan karo Nusantara tujuane kuwi nggih resik. Nggih. Gesel suci ngono ya. Nggih ya. Dadi pasrah marang sing kuwasa. Apa wae kang ginaris dinetil. Sing diparingake kuwi ditampa kanthi legawa. Kanthi ikhlas manah. Ananging piye carane anggone nyampung kelawan sing kuwasa supaya dikeki pituduh anggone laku utawa mlaku babakan urip lan panguripane dohir lan ini nggih bisa sakabehane iki tumuju marang pengirane ngono ya. Nggih ya. Makane kesempatan begini mau nindakake kungkum ning Pengking ngono ya. Nggih. Ning jeneng kumpul Kendhat ya. Nggih ya. Daerah Banyu Dono. Lali ngono ya. Leres ya. Dadi ku yo ada kono ki patirtan sing duweni sejarah. Sejarahane saiki yo disebut legenda. Nggih. Ning akhir Majapahit ya. Nggih. Dadi umbul iki ya diyakini petilasane papan panggonan moksane Dihayu Retna Kedhatan ya. Nggih. Putri Brawijaya sing kaping gangsal 5 ngono ya. Nggih. Makane ning kono ku ya ana makame ya ana padusane nggih sing alami ngono ya. Nggih yang. Dadi sumbere ana loro. Sing sepisan kuwi sumber banyune sing tenang banyune ngono ya. Nggih. Tur asri sarta dikramatake ngono ya. Nggih yang. Sing kaping loro ana banyu apa? Ngajeng niku dari Pakertos kula ya. Sing kaping loro ya ana banyu sing khusus dienggo metapa sing di kamar-kamar kae ngono ya. Nggih. Ada kae banyune banyu mili ngono ya. Nggih. Dadi umbul Kendhat kuwi ya pirasane Putri Majapahit. Papan panggonane sing saiki ning dukuh Plumbungan ya. Nggih.
kuwi papan panggonane muksa nalikane nyawijine roe kelawan gustine yaiku Dyah Ayu Retno Sekar Kedatan ngono ya Nggih. putri saka Kertabumi utawa Brawijaya sing ke-5 ngono ya Nggih. dadi ku Majapahit sing keri dhewe ngono ya Nggih, Eyang. lah makane nek petilasan kono kuwi ana makame ana simbole muksa nang area ning wilayah Pemandian kuwi ngono ya Nggih, Eyang. terus di tengoro ana sumber banyu paternan sing bening ngono ya Leres, Eyang. aku papan panggonan padha karo paribasane akeh sing padha nekani ngono ya Nggih. sing duweni tujuan banyak warna babagan spiritual utawa ritual ya Nggih. ya ana sing nyujani babagan pribadine supaya duweni sing babagan aurane supaya ketemu tenange tentreme kasarane ngono ya Nggih. makane ning wilayah kono kuwi jenenge wong teko iki maneka warna kaya sing tak omongake mau ngono ya Nggih, Eyang. gumantung Tujuane tujuane ya Nggih. makane besok iki Pagandaran besok kuwi ana sing jenenge laku banyu utawa kungkup ning sajroning patertan banyu sumber-sumber sing keramat sing nalika jaman biyen dinggo pertapa wong-wong kang linuwih wong-wong kang maslahake babagan sakabehane marang Gustine lah kuwi besok iso dilaku para siswa Palenggahan Garupan Nusantara wong ya Nggih. dadi engko kabeh engko didapuk lakone sajroning 41 dina punjule siji berarti 41 dina Nggih. 40 dinane ning Kumpul Kendat sing tutupane sijine neng Jilumprit. Jilumprit ya Nggih. supaya apa supaya ketemu intisarine laku sajroning patertan mau supaya bener-bener resik nyuceni babagan perkara apa sing kurang apik utawa nepsune sing ngajak marang kerusakan ya Nggih, Eyang. karena nek ora ditata kaya mengkono apa meneh jamane kaya mengkene bisa ndadekake kacelakaan nek ora direwangi tirakat nyerak marang pangerane ya Nggih. kaya dene tengoro saiki babagan fenomena alam kuwi janjane negesake nyaparake akeh tanda-tanda paribasane gempa gununge meletus ana tanda-tanda bakal kedadan tsunami janjane kuwi ngelingake tumrape manungsane ngono ya Nggih, Eyang. makane kudu luwih eling lan waspada mumpung dikai kesempatan kasarane aja disia-siake pianggone manempah dikuatake kelawan pengerane ngono ya Nggih. nyambungake samembarange babagan urip lan panguripane ya nata batine ya nata lahire kuwi tansah sambung kelawan Pangeranipun. Nggih. karena apa ujian-ujian ana donya kuwi sing ndadekake wahing kire akhire manusia kuwi lali karo tujuane sing hakikine ngono ya Nggih, Eyang. kadang manusia kuwi diuji manuk warna ndak diuji babagan pangkat derajat babagan bondo manusia kuwi akeh lali karo Sing kuwasa. ngono ya Nggih. nek ora lali sing kuwasa kuwi iso manfaatake babagan pangujian iki mau ya dikai kederajatan babagan Mas Picit Sojabrono bisa manfaat dadi ora sembrono gunakake ning iso nggih manfaat sakabehane sing butuh hati ngono ya Nggih, Eyang. sejenenge ndarmakake urip kuwi lak ono telu perkara lak sing kelingan lho kabeh Nggih. apa ngono kabeh Bondo bau pikir, Eyang. bondo bau pikir Nggih. lah kuwi ya bakal ngunduh apa sing dharma Ageng. Nggih. Kira-kira nek dharmake pikire kok duwe apa ngono kabeh Nggih, mungkin kesusahan nggih namung dibantu mikir ngoten mawon, Eyang. ngono kuwi ya dadi nek dharmake pikire bisa oleh bantuane nek kesusahan dibantu lumantar
Fikir. Pikirane kudu ya. Nggih. Lain tenaga. Nggih sami mawon yang. Mungkin nggih kathah ingkang bantu tenaga ngoten. Heeh. Nanti sudah lagi butuhake babakan tenaga. Akeh sing bantu Tenaga. kudu ya. Nggih. Aku nek darmake bondo de. Nggih mungkin menawi kekirangan bondo betahaken bondo nggih kathah ingkang bantu bondo. Ngono kuwi kudu ya. Nggih. Tumben siramu bengi badhe kop dadi cerdas lho kabu. Kenapa kok ya? Pangestunipun ya. Heeh. Nek kono kita terus mikir, waduh aku kok iki kok isone lagi bantu pikir, berarti aku sesuk yo bantuan pikir gitu ya. Laki-laki bisa bantu tenaga, bisa berarti lah bantuan tenaga gitu ya. Nggih. Sing bantu bondo yo Bondo. Kuwi nek konsepe, teorine, tata carane, pemikirane, kemanusiaane ngono ya. Nggih, leres yang. Arane sejatine kuwi sing diukurke babagan keikhlasan. Keikhlasanipun leres yang. Dadi sing jenenge pikir bau bondo kuwi kabeh kuwi mau iso ndadekake kemanfaatan. Dadi iso ndadekake wujud materine. Mbok apa wae, karena apa? Telung perkara kuwi kabeh kuwi iso wujudake samembarang apa wae sing ndadekake jate kuwi ya. Nggih, leres yang. Karena apa? Wong sing jenenge golek rezeki kuwi ya direwangi gunakake pikir yang gunakake tenaga. Nggih. Yang gunakake bondo. Nah, tadi siramu arep golek gawean kan golek tender apa golek apa ayo ngaku barampe lho kabu. Nggih, ayo ora gratisan lho ya. Nggih. Contohnya kene kuwi ya. Leres yang. Kuwi lak gaweanmu ki lak gunakake telung perkara kudu ya. Nggih. Ya mesti gunakake pikiran, gunakake tenaga, gunakake bondo. Bondo kudu ya. Nggih. Dadi jane kuwi iki kabeh iki digunakake ora iso dipilah-pilah. Ananging pancen digawe kaya mengkono karena apa? Kewicaksanane, pembimbing anggone nerangake supaya ora ndadekake cilik atine kudu ya. Nggih yang. Dadi niku nek sing ora dibondo, kuwi yo ora bahasane wong Dewa komentar ngono ya. Nggih. Sing ora duwe sing ora gunakake tenagane ya ora Mboten minder. ra minder ya. Nggih. Karena apa? Mesti telung perkara kuwi salah sijine mesti iso digunakake ngono ya. Nggih yang. Sampe cetak ngono ya. Nggih. Makane nek melu lelakune nek kene kuwi jenenge lelaku ki wayah-wayah senajana penjadwalane kuwi arang mung bisa. Ananging kadang kala kuwi mesti ana dawuh daan. Nggih. Sing jenenge mlaku ning dalane leluhur, lawan bimbangane leluhur kuwi tugas ki sewanci-wanci ora iso digawe Boten saged ya. Nggih. Lah nek jadwal kula mung gawe kanggo para siswa kuwi ya. Nggih yang. Sing jenenge pembimbing kuwi jadwale sewanci. Ya bejo kanugrahan kadang kala pas ana tugas dadaan delale ya ana siswa sing temeka sing melu paringi ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih yang. Makane tak terangake iki supaya ora dadake iran utawa dadake irine proses wate karena pancen saiki wis dicewacine akeh tirakate gendor tapane ya ngene lah unik ngono ya. Nggih yang. Karena iki nggih nata sakabehane karena wektu iki taun iki kuwi akeh sing jenenge godha rencana akeh musibah ngono ya. Nggih. Sing dadakake paribasane buntu dalane karena apa ora diasah lumantar lahire lan batine ngono ya. Nggih yang. Karena apa sing ketutup babakan pagodane babakan dunia wine ngono ya. Nggih. Saenggo ada karo sing kuwasa akhire buntu dalane ora dicarani mentas saka kahanan sing dadakake sengkolone utawa dadakake ribete lelakune ngono ya. Nggih. Kaboko nemso kuwi nek sregep anggone laku apa meneh ngesti dawuh guru mesti kuwi bakal ketumrapan sih nugrahaning saka Gusti.
senajana kuwi paribasane alon-alon ning tetep kelakon ya. Nggih. Dadi sing jenenge ilmu kasampurnan kuwi anggone nata babagan dohir lan batin kuwi, sinau babagan awal lan akhir kuwi, nek kabeh kuwi wis tumeka babagan ilmu kasampurnane utawa ilmu tauhide, kuwi ora bakal owah kincir pinaka diuji kelawan masalahe saben dinane kuwi ya. Nggih. Jenenge manusa ki nek kanggonan ana ora ana kuwi nek wis dilengganane wis biasa ngono ya. Nggih, Yang. Sing maune ora ana dadi ana, sing dadine ana dadi ora ana. Wis jamak lumrahe lakune menungsa ngono ya. Nggih. Ewedene pancen manusa kuwi diuji kebak ora tau kekurangan nek ana kebak ana ben terus kuwi pancen diuja setor wektu. Ananging kabeh kuwi mau ya bakal ana pertanggungjawabane nek durung ketemu babagan sejatine ngono ya. Nggih, Yang. Dadi Mas Brijes Rajabana kuwi pancen dingge ngelulu, dingge nguja marang menungsa. Piye anggone manembahe elinge karo sing kuwasa. Nek ora iso nggunakake, ora iso manfaatake bakal diilangi ngono ya. Nggih. Makane sabar, sing diuji durung bondo. Berarti pancen isih dipasi utawa ditata ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Wis kira-kira kaya mangkono kuwi nasihate sithik wae karena nek wis adzan subuh ditutup ngono kabur. Nggih, Yang. Punika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipun aturaken dening Eyang Togo. Mugi saged nambah pangertosan dumateng kita sedaya lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu.